wanita itu di derajatnya di bawah laki-laki, manit lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Mana sebutin Mas? Pinter ya Mas, rupanya kayak jenrita ya iso. Lain sakartum apa Mas? Iso Wirat Moyo ya. Lakone kuwi Sriune. Jadi Sriune sapa? Kene. Mau. Lho. Aku ya sudi. Nyapa kuwi Tak koyo rupane kamu kaya wedhus. Oh gekerne yo. Aku kayak salah kamar. Ngene lho, Kentongan ini ngene iki. Kowe mbayari kok piye kok ngomong ya? Sing apik operation kalau doyi. Doyi pengibet mobil tenang kuwi yo gampang ben ditukokno dalane diajeng yo iki mau gelem nukokno iki korban dua teman itu itu mau besok bisa memperjuangkan emansipasi wanita. Coba kaya kok. Duduk, duduk. Evolusi alhamdulillah sehat seger waras. Mereka ndereke pecah yo. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahya Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah langgih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingi jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi Ubit. Kalau jenengan marimas ngono. Luwak niki ta? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwake pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng yo ben. Penting gak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika. Wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Kagem contoh menika Bapak Hadi Setiawan. Bapak Hadi Setiawan piyane sampun karismatik. Manunggale piyane sabar manunggale kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah. Lebet Pak Lurah Lamong Lebet Pak Lurah Lamong, Ibu Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata Inggih Rawuh, Keluarga Besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bapak. Rai itu ditabrak bis dagong. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok selenting-selenting kok mireng mboten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau germo. Jenengan teng Baladewa, ngoten. Jare jenengan teng mriku senengane parikan wiyan. Tanjung Perak kapale obong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong. Terus aku liwat karo jawab. Tuku duku kapitan ngomong. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Ora beli mojak iki lho. Pak Lurah kira survei. Boten kanu guyon kula ngertos elek-elek katen iki titelebat lho Mas. Kok elek-elek biayane cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibaratane kaya rupamu bagus-bagus cara cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kaliyan Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Boten son huruf. Iya, lebu iki gundul. Apa? Nesu wae nesu
Sampai aku ning kene iku teko iku aja nesu. Tapi kan mau bilang goro ki ngalem bono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sindene kicak yo Puntadu. Kuwi dalang kondak Puntadi. Lho, tapi rupane malah karo muni Pak Puntadi kalian Puntadu. Gila. Mas, Napa? Kuntadi yang ngene iki lho. Kamu enak Kuntadi nih. Kuwi karma sing kok tampa kok. Setojane wis arep Lah nyek yo lek ngene nyun sewu. Lho, wangi to? Ambune apa? Ambune anu tok iwak pitik aku renang iwak pitik yo. Iya, iki lho wangi awakmu. Lho, wangi to? Oh, iya itu mambu. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh ki perawatan. Sinden kuwi yo. Raup kuwi lho, nggih cuci muka. Facial kuwi lho, gawe krem sing larang. Alah gawe krim nek karo bojoku ya ora ana apa-apane. Kuwi adik skincare nyuwun sewu elek bojoku nek kemu iki gawe banyu aqua. Sing gleleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus iku ndamel sprite. Raupe mawon Fanta. Cawik niku udah melale-ale, Pak. Nek perang-perang dino bokonge dihukum semut. Oh, tapi lowegi, Pak. Ora percaya, Bu Kesi. Benjing ndamel melale-ale. Pak saya mesti sawo bener, Pak. Ora sudi. Rono Lah ndamel apa? Ora wis banyu biasa. Wah, ya rasane ra ono. wis sabar dina disepele gak apa-apa bulusi. Saman jare abape mambu aku duwe cara ben abape ra mambu. Ora enek apa? Dinget Ora ono. Sinden kuwi sing mambu kabeh. Ambune wangi. Masamu sinden lagi gepres. Metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Ngerti sinden metu ali-ali. Bloboke mawon kape lho, Pak. Jebret sing metu mutiara iki dadi apa? Sinden masa kini kok. Tapi yo kebacut kok keringet kok minyak wangi. Mbok disesuaikan contohlah Bu. Yo, apa? Aja ditutui. Citra Pertiwi. Bu Leslie Bu Leslie asma kinarwa Joko. Leslie, Les niku saking ibu, Li saka bapak. Aja sampe larung atene lho. Kok ya kok ora sungkan karo Bu Leslie sombonge kaya ngono. Ibu Leslie lho, sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita. Nah, betul. Seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek mau amper. Wis ora Wong kuwi wong wadon ki ya rasa. yo ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu derajatnya di bawah laki-laki, manit lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Terus mboten Mas? Ah, bener. Pinter ya Mas, rupane kaya jin ritek ya iso. Wa in sakartum apa Mas? aku balai kapatung ina ada bila sadik. Syukur sementing ku syukur aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rina wengi gawe sapa wong wedok. Paham ora kowe iku? Tapi wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Pasya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono ngono. Lho sing kuru nyapa rabi golek selemu. Iya to wis. Lah mas aku mbiyen ya kuru. Iya potonganmu kok celengan Semar. Ora ngerti bapak hati karo ibu iku lek pakai golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono lho. Yo makane undang Lucy Brahman. Ngono. Tak ya sindang bergitar bodine kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Lah potonganmu kok sepeda motor NMAX ngono kok. Apa? Anggrena terus meke-meke. Kok Kok sing rukun geno to jane kok sok. Nyelani riyen nggih. Menika wonten awala kepada Ki Cahya Kuntadi dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwo khususipun Ki Sukron Suwondo rumiyin. Nggih, dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Buning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Nggih. Saya singkat sisa. Nggih, sing maca sampean nggih. Kira ruwet ya tulisannya. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik, kula penggemar wayang kulit siapapun dalamnya.
kula badhe nyuwun gendeng Gending. oh aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni iki Nek kudune dikei wulu Ndi meneh? Masa disubut bol bol kendang to tak ngono malah ngeslot Ada ke kowe lah. tak kei wulu baleni. kula nyuwun gendeng alah ceblok tak kei sing akeh ya dulu kula wulu sing akeh iya kula nyuwun diwut kakek kula badhe nyuwun gending gubuk asmara sesideman oh nggih matur suwun saking kula bungsam Pak Bungsam. bungsam Nggih. niki Sing minangkani Mbak Lucy yen gubuk asmara jos dek. saestu Tenan. Sangat menjiwai. aku mau sruning riyen Niku kok ngaten sriune. Gending. Iki kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Oke. Ya wis siap ora wong Tuban. yo siap Lah ana sruning ya. nggih Oke. Kowe dadi sriuning. Oh iya. Dadi sriuninge kowe. Wis sapa ora? Halo. Lah kemalane kono lho. apa Kowe dadi Wiratmaya. lho iso Wiratmaya kok lakone kuwi Sriuning. jadi sruning sapa Kene. mau lho Aku ya sudi. nyapa kuwi Tak koyo rupane kamu koyo wedhus. Oh gekerne yo yo. Iki tak toprane ben rukun chemistry-ne ben petuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul. Iya toh. Kene sriuninge kowe Wiratmaya tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. oh ngono Ning gone Taman Kaputren. heeh Pun ngertos? Heh. Ndi? Ya. nek ngomong rada banter ki gedhet Sriuning ning gone taman iki udarasa. Udah. kok Udah iki piye to, Bi? Udarasa. Layak kok bener nek germo. ngene lho kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko Iya. begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku ngambung aku tapi aku ora gelem Ora ngono. Dewi Bowo ora gelem to. Ora ngono kok iso. Todongane lho, todongane. Mas. Nah, todongane. Bersam ketupat sapa manggal. Sampean. Biasane ngene. Oh, Ya, aku angen-angen ya. wis siap-siap. ya Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa sriuning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo bisa sih Kose. Kose. aku sampeyan metu Kene ben ayang ngomong-ngomong dhisik apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Kok nek kene sampung kowe gek muni bisa sriuning ngono. ya ya Ketinge dipasne. Apa bisa aku itu sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ing alam dunya iki ora ngomong liya nek atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Ayo, Wiratmaya. Wiratmaya. Yen dita Kang Mas Wiratmaya, kok gak teko-teko priya? Mendak kene bungae rasa atiku. Wiratmaya! Wayang. bisa ya iki Kene ora. balik ora kosong ae Nek kene wis saudara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya. Kowe langsung metu bisa sriuning. Eling-eling. ya ya Mendak boyo bungae rasa atiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. bisa ya iki Wiratmaya sing nyosor. ya sing ya sing aku kayak salah kamar gitu. Sakek
bungae lho. Bunga ngageti Wiratmaya apa Apa nek Wiratmaya iku sing ayu, sing halus. Lek Wiratmaya ne kaya Pak Dalang ganteng lho Wiratmaya mripate becik. Mosok brangone mendelep kok sing apik. Ya kudu diterimani iki apa? Karo kok malah genteni mondol iki piye to iki Lakone, Diajeng Sri Uning tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning papan kene. Aku sowan ning papan kabeh ya. Mula saka kuwi Diajeng Diajeng Sri Uning tak sengaja tak koleng papan kene Memure, aku iramu memure. Gitu. kangenku tanpa pomo mergo aku kapeng karo sira. Sing nang Mas ya wae. Ganggu. Mas ngari Mas nggih. Iya, ambil kulino susu budaya. Ah nggih. Kula ngatur terus. Ngene urung nyawi berapa. Mas. Nah, lho rungokno kentongan kaya ngene iki. Aku tak perlu belajar. Tak tok tak. Mas Wiratmaya. Diajeng Sri Uning. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oh, kayak Pakde. Ora telek. Masa tumen Wiratmaya karo Sri Uning kok suyo-suyo iki. Ini nggak apa-apa. Boten saged iki. Aku salah Yo terus. kleru kabeh to. Sing pas apa? Contohnya piye sih? Sampe sing ngentoki tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk. Wis Wiratmaya kuwi, he. Wis ngundang ketoprak ora? Mayang koro iki kok Kurang ajar. madang kara, madang kok iki tolak ukur. Ojo nyanyi sini ingkang sinuwun Kang Mas Cahyo Kuntadi so Ibu Kesi. Toprak kaya ora toto. Nopal, Warai. tolong dulur timbangi. Kowe mbayari kok piye kok ngongkon, ya? Sing apik operation karo doyi. Doyi pengibet bapak. Oke, tadi pengendang iki. Diajeng Sri anu niki gandrunge sakare ta nggih? Enggak, karena keren ya aku, tapi tangan lagi. Pelok. Diajeng Sri Kula wonten jalan. tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal caturke. Perkawis menapa menika Kang? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dene kang kaping yo wong kang saleh kumpulana, kang kaping surat Al-Baqarah. Ini tambah hati loh, ngawur. Iki wong padha pacangane kok Sing malah tenanan ngono lho. rukun Bose iso. pripun, Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Ini karo kae lho maksudnya. Karo kono. Iki lho, boten saged dong Mas, ndak duwowo mungkin Mas. Terus pari-pari Gandrung, gandrung. Pelok. Ben ana nuansa beda. Iki lho pelok iki lho Mas, pelok 6 pelok 6. Wadah ngerti men barangnya. Luruji. Kok ya apa lho? Gaji ya.
Pelak ya. Lagi perang pelok. Ora sing bina Anoman Obong ini Mas Asmara Dono. Nggih. Gelem Duh, tibone i. Lemo kowe tak rapi. Tibone i. Diajeng srine. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Kok panas hatiku? Aku ngeslot bandanono. Oh wedoan soblek aku ki ndek bojo ngono. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu. Wiratmaya inggal bangka. Tapi nek gak gue to, Pak? Lah mosok kowe kaya ngono Kata-katamu yo Wah, pelok kirana sing bener. Diajeng srine Kula wonten dawuh. tak gandrung sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Sampeyan Bapak Mas Hadi. Indronipun. Rukun Islam Kargo apa? bawa pepeling sing katresnan lho. Si mung Si Jeman yo kena gede Cuman kok Idam Sari yo kena. Apa si luning lagune si luning. Urung tau dikepruk sidan kok. No. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya kok. Diajeng Wonten apa Kang Mas? Wonten dawuh Kang Mas. apa pancen kowe tresno marang pun kakak? Sumpah lahir tuh musik batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Wong ayune kaya ngono. Apa kena tak ugemi? Pajan toh sampene gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. Kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apane gelem. Oh iya. Mbok enggak diapakno ngono. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika Tubakan. Boten nyono, boten ngira swanten panjenengan endah saestu Kang Mas. Apa kaya ngono dia? Iji. Jagat tepung gelang anggonipun kakangmu Padi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora liya ya mung kowe wong Estu ngatur panjenengan menika Kang Mas. apa ning atimu isih ana papan panggongan kanggo nandur wae katresnanku diajeng. Batuk. Guyune iki sithik ae. Wibawa. Ngono. Truk Truk prangkung Bojonegoro bela Wiratmaya. Upama kowe kelakon dadi garwaku kowe ngono apa diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. Mobil Nggih. apa ya kelakon aku rene ngebis aku rene ngebis bakon tuku mobil dia sapa Wiratmaya sing sembodo. lha pripun upami jenengan Ayo. we cara niku Kang Mas Wiratmaya. Benjing lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Ojo kok Mas. mau mobil nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Ya oleh bunga. diajeng si Uning apa kok kowe gelem dawuh karo aku kowe nyuwun apa Mobil ambulan. tenanan kok tenanan sing apik nyuwun apa diajeng Paling rambut turuti. tak turut nyuwun apa sih nyuwun apa Ambulan ki momen mayit kowe kuwi ta. ojo nesu to kowe nyuwun apa sampeyan Tenang ora iki? tenang kowe nyuwun apa Kula nyuwun mobil tenang kuwi Inggih
Yo gampang, ben ditukokno dalane diajeng yo. Iki mau gelem nukokno. Iki korban buat teman iku Sak telek. Kula pengen dipundhukne dalan sing wecok. dahar. Oh. Mangan Roti. kilo. Wis ora sah, sida. Wis ora sida. Nilai ya. Ora oleh. Kuwi anakku lho kuwi. Apa? Anakku kuwi. Alah, bukan jenengan. Oh. Wis kebeneran ya kok jaluk jual pake ya. Wis gak usah. Ora. Barang Apa kowe gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngono dia. Aku mau besok. Kuwi jane uang apa bisa editi ora. Ambuke wangi ya. Terus Dok prangkung bojo negara bela tirat mohono Sabar usum akeh nyamuk ya Be ya. wekasan Sri Kuning gugur terus mongko mongko mustikane mongso Kula wonten dawuh Kang Mas Wiratmaya. tak kira mbekon dengan kesemarasan kaya kuwi bisa tampet ya Satemugi matur kawula Kang Mas. basa kuwi ayo duduk doang terus opo sak dadi undangan Inggih Kang Mas. Lucy Rahmat Hiksim Otahya Ponorogo Pen Sayang mesti kagungan aku rasakan sapunya pati bakalan terbidak kampus rasanya terjadi
Matur sembah nuwun. Kejawi menika live streaming YouTube Kuntadi channel